Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'ana Allahu bihi wa bingulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innahu laminas shodiqin. Wa innahu lan sak temene utawi Nabi Yusuf iku laminas shodiqina. Yakti setengah sangking golongane wong sing do jujur-jujur. Ae tegese fi qaulihi ing dalem pangandikane Nabi Yusuf. Khinaif taroyat nalikane gawe-gawe apa jenenge taroyat sapa ngalaihi ing atase Nabi Yusuf sapa si Zulaikha ngalaihi ing atase Nabi Yusuf iya utawi Zulaikha iku rawatu utawa rawadat. Ya utawi Zulaikha iku rawadat. Ya kuwi nek basane awake dhewe jenenge ngetek kuwi. Ayo men penak memahami di sinonim. Tapi ya pancen serine lagi ngetek. Ya serine lagi. Ya nek cara rasa kesengsem ya nek wong umum jenenge kedanan ngono kae lho. Wes iki. Mula hiya utawi Zulaikha iku rawadat. Wis sing bahasa penak wae ngetek ngono wae lah. Sapa Zulaikha ni ing ingsun ngan nafsi saking awak ingsun. Wa inna ma aqarrat lan angin pestine netepi utawa ngakoni sapa Zulaikha bidzambiha kelawan dosane si Zulaikha. Wa ashadat lan bersaksi utawa nyekseni sapa Zulaikha libaro ati Yusufa kedue bersihe Nabi Yusuf ngani zambi saking dosa mukafaatan khale mukafaah khale secara terbuka transparan ngala fi'li Yusufa ing atase perbuatane Nabi Yusuf haitsu taroka sekirane ninggalake sapa Nabi Yusuf zikraha ing nutur Zulaikha. Ora top banget iki.
Mula ning Quran Allah nerangke nek Nabi Yusuf niku jan bener-bener golongane wong sing jujur-jujur. Terutama ning nggon sejarah sing nalika niku Zulaikha niku gawe cerita bohong nggo menjatuhkan Nabi Yusuf. Ming gara-gara Zulaikha ngoyak Nabi Yusuf niku wau. Ning Nabi Yusuf gemang langgo pencitraan dinggo njaga harga diri makane gawe cerita bohong. Ben harga dirine Zulaikha niku tetep terangkat, tetep apik, ora dianggep wong wedok sing kuwi mang. Nah, lak ngono. Lak ngono ta. Padahal waktu wong telu itu Zulaikha, bojone Zulaikha sing Aziz kuwi karo Nabi Yusuf nalika bakda kejadian lambene suwek ngaten niku ki Zulaikha ngakoni dosa, ngakoni salah. Tetep ngakoni wong telu niki. Dadi ra ana wong ngerti ming wong telu. Mula dek dhisik kae diterangke Ngazis bojone Zulaikha dilematis to iki kudu piye. Kudu piye jal iki sementara Zulaikha ngakoni salah ning kok bojo iki Yusuf cetha anak angkat gampangane gek temen nyenengke bisa dibilang berkahi di omahke nang gone Ngazis niku barokah. Ning Zulaikhane ngono, makane rak terus gawe cerita bohong piye carane ya wis ngalahi Yusuf wae dipenjarakan. Dan waktu itu ora tahu Yusuf omong-omong tentang eleke Zulaikha itu ora tahu. Ora kaya wong liya-liya angger kira-kira ora keturutan apa kira-kira seneng ora ditanggapi wah wis goleki cacat goleki eleke terus diudar-udar tekan ngendi-endi yes ora lanang ra wedok nek niki mbok wong lanang misalkan nyenengi wong wedok sing wedok ora gelem kagol atine goleki eleke udar-udar tekan ngendi-endi bahkan di walik ceritane malah kadang kala wani soen balik cerita sing kakung-kakung ki omong karo kanca kakung-kakung liyane le kejadian gampangane ning daerah kene le nyenengi ning daerah kene ning ditolak karo sing wedok wah terus ning anu kono Mangunan cerita ning Mangunan kan adoh to masalahnya. Sik to iki wong ning anu kok kurgo gambaran ora tenan kok yo. Gambaran tentang sikap tidak tepat atau gambaran tentang kurang apike akhlak. Nah, Nabi Yusuf ora apik banget. Najan to ngerti salah Zulaikha nyadan to ngerti nek Zulaikha ngono dek ora tau cerita ning gone wong liya ora kok jane nek aku iki selo-selo sakjane Zulaikhane sing ngono kuwi ora wani nek Nabi Yusuf ora gelem kok ya ngodar-odar ora kaya anu ora kok mangunan kok mangane le cerita dhewe ning kono ki le cerita nang kiwa tengen daerah kene nyenengi karo sing wedok ditolak nang daerah Mangunan cerita le cerita diwalik mulai cerita diwalik piye oh aku ki nang daerah ngisor kono doyak-oyak wah diwalik ning aku arep tuwa kae sorry kok yo gaya tenan to
Padahal sing oyak-oyak kono ditolak. Ora ngerti oming dibledik tek kon nyaur utang. Sering kali lho wong do senengane mbalikke cerita sing diwalik ora nyata ngenten niku do sering. Ngono kuwi iki ming lucune dadak nggo napa jenenge dienggo pencitraan niku lah nganggawe cerita bohong sing tinemune dadi fitnah to niku. Cerita fitnah to otomatis. Wis fitnah niku dosane kaya ngapa ming tek arep dienggo ngangkat derajat. Pencitraan mungguwe wong, ben mungguwe wong dhek apik. Lah ming Allah ki ngerti kok. Gek regane wong ki ora ning gone wong, nek ning gone wong ki istilahnya ora cetha. Ning regane wong sing sejati niku ning gone Gusti Allah. Jenengan mitnah apa jujur niku engko regane ning gone Allah, nek kon nang ngarepe wong-wong iki iso diwolak-walik. Lah karang iki ya ming ora ngerti kok ya utawa jenengan golek pengakuane nang gone wong ngeten niku iso. Terutama wong-wong sing karo jenengan cocok mesti do ngakoni. Ning nek wong-wong ora cocok ayo mengkor mbeltut. Wong ora cocok kok. Ora mung ngono kuwi ketemune wong niku. Ning nek ning gone Allah niki benar-benar kebenaran sing ditegakake. Dadi dadiya wong sing duwe akhlak apik, dadiya wong sing ikhlas. Ikhlas niku segala sesuatunya diarahke nggo golek ridane Allah, dienggo golek welas asih Allah ning kita. Lah wong-wong piye wis rasa digagas, ngalem karepmu, nyacat karepmu, ngelak-elek karepmu, mitnah karepmu. Menyanjung karepmu mengkur wong kok ngono wae. Wong kula ki saking ngapale ngono kuwi. Sebagian do ngalem, sebagian do nyanjung, gene mentoki ya karo lambe. Lha ngalem piye mengkur nggo lambe ning jedul omongane tenan. Gudang garam ki ratu. Lah terus oleh apa aku nek dalem iki? Nek kur ngene iki mbok wis rasa perlu dalem. Ora ana apa-apane kok. Dicacat wae. Sak pol-pole cacat dielek-elek difitnah, cacat dielek-elek difitnah ning yo marai ngopo. Wong yo ora nyuda apa-apane, kepara malah nyuda dosane arek. Ha nyuda dosa difitnah dicacat lumayan suda dosane lumayan. Malah tambah apike wong ngamale apik kono cuwil kek aku. Cara bahasane nek sakniki nedeng-nedenge Ramadan ngeten iki bengi ra tarweh dicuacat karo wong-wong sing do tarweh upamane. Kiai kok ora tau tarweh. Wes kamangka tarweh sunat. Tarweh diganjar ora tarweh yo ora dosa to. Wong ya sunat nunggu ngalak-alak kaya ngopo. Lah kono ganjarane tarweh mah kekke aku. Dadi aku ora tarweh mah oleh. Kono le mengkis-mengkis. Malah kelong kapok ora. Wis mengkis-mengkis melu imam bantere ra ila-ila. Ming ra oleh apa-apa. Sing ra tandang mah oleh. Iki era mangkat si ming udat-udute mah oleh. Makane ora sah keloro-loro nek dielek-elek, ora sah dirasake kanthi rasa sing gejeron nalika difitnah, nalika dicemooh santai saja. Wong kuwi iki ora ana ngaruhe apa-apa. Sing ana ngaruhe iki engko nek Gusti Allah kok ya urip itu syukur bagi malah kaya kaya Nabi Yusuf. Weruh Zulaikha tetep dilindungi. Nek ora Nabi Yusuf ya kaya kaya ceritane si Hatim Al-Asom. Apik ning demi melindungi wong liya, trima ngorbanke apike. Ning kono-kono diberitake elek ya ben ning wong liya terlindungi.
kae wong wedok arep wadul karo Syekh Hatim Al-Asom. Kamangka Syekh Hatim Al-Asom ulama besar sing ora saben wong iso ketemu saking dene pancaran karismane do ndredeg. Ulama besar sih. Iki wong wedok wani-wanine madhep arep wadul mbasan ketemu tenan ngoplok. Urung sida omong ngoplok. Saking ngoploke mah ngentut. Ha iki to nek crita niku, saking wedine ndungkluk gembroblos mah ngentut. Gek rekane diimpet ngono malah ngentut dawi ya. Padahal diimpet ngono malah dawi. Nek didenke mah rampung jane. Woi mah diimpet malah dawi wis seru ae. Saya gembroblos pucet kae. Syekh Hatim ngerti nek dheweke iki wedi gembroblos pucet, nggo njedulke pedene ben supaya cah wedok niku pede, percaya diri ora wedi, sandiwara. Syekh Hatime sandiwara omong, "Mbak, nek omong ro kula ki sing seru, wong kula ki budheg." Wah mak prempeng nang ati rada tenang berarti aku mau ngentut ra krungu. Gue melindungi dia. Wah apik tenan kuwi juan. Lah ya wong wedok dilindungi dislametke saka gilane saka ngentute. Malah ning jaba cerita-cerita. Aku jan wis madhep langsung. Wis ketemu langsung, awal-awale aku ya wedi saking wedine iki ngentut. Ning jebul Syekh Hatim ki budheg. Dadi ora krungu kok aku ngentut ki. Tobat kula yakin ngati-ati nek omong wong wedok. Dimbang malah remuk jenengan. Apa ini apalagi niki malah kepara hukum wajib. Napa niku nenggon masalah harga diri nama baik keluarga aja ngantek wong lanang ngelek-elek bojo wadone ning jaba. Aja ngantek bojo wadon ngelek-elek sing lanang ning jaba. Wah, kuwi jan benar-benar dosa besar. Nek nggon elek kabeh ndelek ning wong iki keluarga, nek cara bahasane krama madya garwa. Sigarane nyomo wong sigare nyawa kok malah dodar-dodar eleke ning jaba. Elek ya wis diimpet aja ngantek ana wong ngerti. Kudune dipek dhewe. Malah omong. Yes. Isasane ibu-ibu ku cerita ning jaba. Aku ki nek poso ngirit wong bapak niki blas ora tau poso. Wah, lha iki ora dong kowe. Malah omong ngono. Bar ngono ki mah diperjelas padahal iki ndak esuk ya menyang ngaji boncengan. Wong wedok kok ngono iki gek piye? Aku ya gumun karo bapak niki. Cetha poso, ora tau poso. Ning nek ngaji kae ngejak boncengke aku lho. Iki kok do meneng wae iki nyapa. Ora ya ora seneng odar-odar ngono ki ditutup. Kepara dunggahke derajate. Dunggahke derajate. Misalkan lho wong derajat kok abot. Nek awake abot yo lemu kok ngono ge. Nek ngunggahke awake abot wong yo lemu semono kok yo. Alah gene nek nang omah yo kuwat yo kok. Wah iso lho Pak ngene misalkan kaya jenengan iki istilahnya ya gampangane nang omah itu selalu mberesi gawean omah. Bapak-bapak iki bisa terutama nang resik-resik njero njaba resik rapi kae. Ya resik rapi. Wah ngantek nyenengke kae. Nang sing tandang sing lanang. Pembahasan ana kanca mara ana
mbuh kancane sing wedok mbuh kancane sing lanang. Alah omahe jenengan kok le resike kaya ngene. Sing lanang ngomong, "Ayo niku tok bojo kula saking sregepe." Ngono kuwi apik ngono kuwi. Padahal sing lanang. Kowe lah iki ngangkat derajate sing wedok sik kok ora iso. Ngantek kanca utawa tamu ngomong kan bejo kemayangan jenengan dibojo wadon kok resikan sregep. Ning le cerita ya karo merbes milih. Jajal, dadi diangkat derajate ngaten niku apik banget. Menjunjung tinggi, ngangkat nama baik, tapi nutupi eleke. Wah, ini wajib sekali. Ngibadah terhebat ki nek ngono-ngono kuwi kok ya. Lah malah ana je sing wingi-wingi nedeng-nedenge selawatan Habib nandi-nandi mangkat ning ternyata nek ning omah ra tau menghargai keluarga, sing wedok nandi-nandi selawatan mangkat ning nek ning omah ra tau ngajeni sing lanang malah nyentil bar kuwi nyeritake eleke sing lanang. Ayo ganjaran selawate po buang. Nggo ngijoli kuwe ketoke men. Terus tetep tuna kok ya ora dadi model ngono kuwi. Kalau iki akhlak sing apik banget ngene iki lho. Si nyekseni wa ashadu li Zulaikha Yusuf kuwi wa ashadat lan nyeseni sapa Zulaikha li baroati Yusufah. Ternyata memang diakoni bahwa Nabi Yusuf niku sama sekali ranti salah, ranti dosa. Secara transparan ngakoni ngono kuwi Zulaikha niku. Apa yang dilakukan oleh Nabi Yusuf itu posisinya benar. Ning Nabi Yusuf ninggalke nutur kaya ngono kuwi. Ora tau ngomongke. Wa qala lan ngendika, Waqala lan ngendika sapa sang raja niku Mabaluniswati maika apa Baluniswati utawi nggubrise wong wadon. Peduline wong wadon. Terus apa kuwi? Iki bolong gedhe pati. Kok terus apa kuwi? Ayo bolong ngono. Alati to. Alati kotokna. Maiku apa Baluniswati utawi peduline wong wadon alati kotokna kang padha ngetok sapa wadon aidiyahuna ing tangan-tangane wong wadon manga anal fitana sartane sak temene utawi pira-pira fitnah iku lahahiya sak kabehane fitnah iku innama nasya'at angin pestine jedul utawa sumebar apa fitnah min jihatiha saking arahe wong wadon-wadon. Terus saiki peduline wong wadon sing nalika jaman dundang karo Zulaikha saking kagume, saking gumune marang kebagusane, marang gagah gantenge Nabi Yusuf ngantek do ndombleng-dombleng arep ngethok daging kleru driji ora krasa. Saking anune gumune ngethok driji ora krasa. Padahal arep ngethok daging model setik kae. Kowe kok ngethok tangan ora krasa. Sementara bakdo niku semebar fitnah. Bakdo kejadian niku semebar fitnah, sing fitnah niku jedule saka arahe wong wedok-wedok kuwi. Ngantek Yusuf dikunjara itu ora karena semebare fitnah niku juga.
faktor tambahane niku. Kamangka wakot ngarofat hale temen-temen ngerti sapa wadon anadzalika sak temene utawi kang kaya mangkono iku riayati hakiha kanggo jaga hake wadon wali takzimiha lan kanggo ngegungke takzim ning Zulaikha sing kabeh kuwi niki semata-mata dinggo jaga hake Zulaikha karo dinggo takzim nggo ngurmati Zulaikha ning direwangi mitnah Nabi Yusuf. Terus saiki mbahasan kejadian ngene iki peduline piye? Wong wedok-wedok sing do ngethoki dilumpukke takoni sang ratu ngono ning jawab yo werna-werna. Lah nek kula kira ngerti apa-apa. Oh, malih. Mbiyen cerita ngetuprus kae mbahasan saiki diadepke sang ratu. Kon cerita ngono sing mburi wangun. Nek kula kira ming melu-melu wong ora ngerti apa-apa. Padahal sing cerita kendel nang Jawa biyen yo kuwi. Anjak molak-malike wong nek ana omong do pinter kae aja. Engko nek ditutur digoke dikandani nesu. Salah diomongi nesu. Terus engko golek alasan sing wangun kae. Pokoke wong wadok ora mbiyen saiki ngono kuwi. Nek omong wangun diterangke ngayal, engko nek wis kalah nesu. Tekonono wong lanang-lanang ra ngono kuwi. Tenan diomongi ngayal padahal kleru. Engko nganggo bahasa karang kowe ra ngrasake aku wae. Lah apa ya kon ngrasake wong cetha aku lanang kowe wedok. Kowe ndek perkara pinangka dadi wong wedok, aku ndek perkara pinangka dadi wong lanang kan ngono. Ning nalika masing-masing mensikapi perkara, itu kan ana punjul kurange. Lah nalika ketemu kurang dikai nasihat, nalika ketemu salahe dibenerke iki lak ya kudune nampa lah kok marah karang kowe ra ngrasake aku. Malah wani nantang lho kadang. Nantangi jajal kowe di posisiku. Dagelan to iki. Wong wedok diomong muni jajal kowe di posisiku, diwale karo sing lanang jajal kowe di posisiku. Wah, bentet ket biyen. Abuh tenan ya dadi wong lanang iki. Karo mangsane iki. Ning yo ora kabeh. Ning yo sebagian yo abot tenan. Pun dua dina esuk menyang sore mulih, esuk menyang sore mulih. Nek ra ngandel mengke angger mulih kae ketoke sikile wis diwisui, angger garing rak tetep putih. Anggo ngidak-idak labur kae iki. Kae iki le ngono kae ora mingkur sedilit esuk tekan sore dolanan labur. Mula mbok diwisui kae tetep putih. Engko 2 minggu 3 minggu ungaken, dramaane rak mlepek-mlepek kae. Kena labur sih. Rumangsane iki enting kae malah nantang jajal kowe di posisiku. Diwalik kok piye? Ha sing lanang saiki sing nyapu asa-asa godhog wedang liwet jangan. Terus sing wedok kono laden tukang nang proyek kono. Mbok nek ra tayar karena memang ora jatahe. Senengane kok le karang kowe ra di posisiku. Wong-wong wedok itu tandang omah ngono kuwi wis apik banget ganjarane gedhe, tenagane rapati keperes, wektune titik. Engko isih iso leren, isih iso turu. Asline lho nek iso ngelola karo iso manajemen, ayo esuk jedhet-jedhet masak, mateng men do dahar sarapan, engko bubar didik, bubar sekolah jenengan ngasai. Majang sing bar nggo sarapan, rampung ngesai terus nyapu, bar kuwi terus ngekom pakaian.
Leren dili tumbah-umbah mentok rampung jam 10. Kowe selo karek Bangkong. Asli nek gambarane wong karek Bangkong. Kok tangi iso jam 1, iso tengah 2 wudhu salat zuhur. Ngono ki ya isih santai, paling ngentasi pemehan lempit-lempit. Tekane ngasar bar ngasar mulai nggodhog wedang masak nyawiske mangan sore ra yo santai sing lanang ra kober. Turu kok jam 10 ngantek tekan jam 2 teni sehat. Ora iso. Njenengan iki sengko nek bengi sing lanang kudu kumpulan, bengi sing lanang kudu tandang rondo, sing wedok anggere muni tengah 09 ya wis turu. Ya ora mungkin to wong wedok kok rondo. Ya ora dadi kok ya goleki gerdu ra ketemu ten. Jane wektu penake, wektu selane, wektu turune iki akeh wong wedok iki. Ning selalu ora gelem ngakoni le muni nganggo dalil karang kowe ora ngrasake aku iki lho modele iki. Sing lanang iki jane ya iso omong ngono ki ning trima meneng. Karena engko ndak rame ming meneng ya lu nek nggon rasa pahit, rasa rekoso adoh asli. Mulane nang nggon Quran memang sing duwe kewajiban jumenengi, beresi, nyukupi niku sing lanang-lanang, sing dicukupi, sing dijumenengi sing wedok. Ari jalu kawamun. Dan ini ayat ora iso digorohi. Kudu ngono kuwi kok ya mbok jenengan ngeyel kae ora dadi. Ning tetep ngeyel. Tetep ngeyel kok ya mula bener salah siji atau sebagian wong lanang-lanang iki omong tetepan ndek bojo ki penak bisu tetepan ngono ya. Rumangsane wong lanang iki kaya penu kembel lahir kasane pol goleke pangan, goleke sandang, goleke butuh. Iki ku mubeng muyeng pikirane, meres tenaguane tenan ngono karena ya kudu goleke kebutuhan harian sandang pangan, goleke kebutuhan gumung, nyumbang dan lain sebagainya ngono kuwi, goleke ragat sekolah anak. Sing umum lho iki, sing umum lho. Ana siji loro sing lanang nganggur sing didagelan sing wedok ya ana. Ning kuwi gandeng ming siji loro ora sah domongke. Wong ming siji loro kok domongke. Iki nek sing okah-okahe sing benar-benaran kuwi wong mikirke ragat sekolah, mikirke nyumbang dan lain sebagainya, mikirke le arep urip ning omah. Nek saiki sing tambah mikirke le arep buka sahur, engko tanggal separo mikirke le arep badan. Mumet kok ya padana. Mula ayo saling melengkapi, ayo saling menjaga, ayo saling ngemong. Golek ridho masing-masing nganggo cara sing iso dilakoni. Golek ridho, supane ridho ki aja egois kok ya. Karena ridhane Allah tergantung ridhane keluarga kuwi. Wah nek jenengan iso ngono ki jos. Yakin wis apik tenan. Ki hebate ngaji kok ngene. Ning mbuh engko mulih di ngamalke kok. Angel ya kadang kalau yo ning kene mantuk-mantuk kowe engko. Yo kadang mangsa udan bledeke nyamber-nyamber. Sak karepmu le do arep praktek sing jelas disinilah ibadah, disinilah ridane Allah, disinilah sing marai engko ngeterke swargane Allah diparingke jenengan sedaya ten niku. Niki sik terus sesuk muga-muga dirahmati Allah, diparingi pitulungan saged istiqomah le ngaji dadi lantaran oleh pituduh lan dadi hamba Allah sing nyata-nyata apik dunya akhirate, bejo dunya akhirate. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.